Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam budaya, lestari budayaku. Kali ini saya bersama tim Wisi Ing Leluhur ingin menggali sejarah yang bersumber dari Museum Leiden. Sejarah itu sebuah peta yang menerangkan tentang perjalanan Perang Jawa Pangeran Diponegoro yang ada di Gunung Kidul. Dari hasil penelusuran di peta itu kita menemukan sebuah tanda bulan sabit merah, itu adalah makam muslim era Pangeran Diponegoro. Dan di Kapanewon Wonosari ini saya menemukan titik yang berada di belakang Masjid Al-Huda, yaitu masjid peninggalan Kyai Haji Abdul Ghoffar yang makamnya telah tercatat di peta Museum Leiden. Habis ini kita akan melihat ke lokasi bagaimana makam dan cirinya. Terima kasih. Ini makam dari Kyai Haji Abdul Ghoffar, dan yang sebelah ini adalah makam Nyai Abdul Ghoffar, istrinya. Ini ada hubungan darah dengan mayat dari segi bentuk nisannya ini. Di sini tertulis ada nama-nama yang dimakamkan di sini: Raden Haji Abdul Ghoffar, peputra Raden Haji Muhsin, Raden Malang Wiguno, Raden Cundo Komarti, Raden Nganten Mertodikromo, Raden Nganten Jogo Suwito, Raden Nganten Mentopawiro yang dimakamkan di sini. Ini nggak jelas tulisan bawahnya. Babakan alur sirahipun bepilih wonten seratanipun niku mengke dari Mbah Abdul Ghoffar ke bawah atau Mbah Abdul Ghoffar ke atas niku dumugi sinuwun sinten kan biasanya wonten. Ibu menika sampun ate pikantuk kekancingan. Kula simpen ning naming yang waleripun naming waler saking ibu, lajeng Mbah Jogo, terus Mbah Abdul Ghoffar, terus nginggilipun wonten ngantos Purubaya 1. Nggih, yang giring. Sampun wonten itu. Cuma napa ya nggih naming waleripun simbah, padahal Mbah Jogo menika lak kagungan sederek dia. Nggih, kados Mbah Walang
Malang Wiguna, Nggih. lajeng Jaya dan ngaten nika kagungan. Ning kula saudaranya Mbah Joko niku mboten batos apa. Nggih. Batos apa. Mbak pilih anu wonten seratanipun, Pak. Waduh. Indra. Nggih. Kalau hari ini kita sedang ada di mana, Mas? Niki kita berada di kediaman Pak Jarot selaku ahli waris dari Mbah Abdul Ghaffar. Kula menika Nggih. mboten mangertos anunya ini. Nggih. Gimana sejarahnya ibu dapat ini? Nggih. Nah, rumiyin saking bapak ibu Mas saking Jogja ya. Nggih. Menikah kados ngeten. Anu Pikuko dari Kesultanan Jakarta. Beliau dari alur Kanjeng Panembahan Senopati ing Ngalogo Mataram. Lajeng dari Panembahan Purboyo 1 itu ibunya Pangeran Purboyo itu yang Niken yang ada di Hiring. Purboyo 2 itu Banteng Mataram yang makamnya ada di Wedgaleh. Raden Mas Bangsa Yuda, lalu Raden Ayu sinten Mas? Japara Jalasutra, Raden Sutadiwirya, Raden Merta Wijaya, Raden Ayu Buka Nipah, Raden nganten Ahmad Burhan, Raden nganten Abdul Ghaffar Menikah. napa nih Kuntari. Nggih. Berarti ingkang setri ya niki nggih. Nggih. Raden nganten Yoga Suwita, Joko Suwita. Raden nganten Jogo Suwita, Raden nganten Robaniah Nggih, Sastra niku ibu kula. Oh, nggih berarti panjenengan alur nomor 12 saking Panembahan Senopati. Nika panjenengan trahipun Eyang Giring ugi. Lagi Eyang Purboyo menika putune Eyang Giring. Ingkang saking Eyang Niken Purwosari. Nika Panitikismo Ngayogyakarta. Seratan terakhir dari orang tua. Istilah terakhir itu mungkin saged diurus sekitar 1-2 bulan. Kalau Lah, itu yang terpenting. buatan masalah gelar Raden napa-napa, tapi niku masalahipun kagem mengke kalian ibu asring puncak dateng Giring, asring. nggih. Asring. Nggih. Malah pancer Mbah Giring niki. Dadi saking putu Mbah Arep to. Janipun kan ini kalau dokumentasi foto wonten makam nggih Mbah nika kan sebelah wonten gagrag Mbayat. Oh, pantesan nek saking Eyang Giring nggih bener nek niki wonten sambung rapete kalih Eyang Pandhanaran. Napa nggih? Tugas beliau simbah niku kalau riyen sebagai penghulu napa sebagai ulama napa pripun? Nah, anggenipun lenggah mriki menika karana nyaketi tugasipun. Oh, wonten mriki. Ini kula mboten mangertos sebagai napa. Nggih. Nggih. Nek ngantos saniki terus ngenten kempalan trah ngoten niku terus Pak. Menawi dumugi kula menika pedhot mandek. Mandekipun rikala Pak di Wiryawan gerah terus niku boten aktif kayak putrane Pak D nggih Pak D Sayuto gerah terus putrane nggih kirang aktif kayak nawi sak trah kula niku sing aktif memang naming kula. Nah mas barang niku mboten sing sak panggi dumugi pundi kemawon ngaten kula ingkang
Ini ki ora teges ngaku aku, ngoten niku awake dhewe ki ya gur anu nglestarekake apa sing anu turunane wong nyambung silaturahmi ki yo memang tuntunan ngoten nak Pak Di. Kayak kula piyambak semangat toh karena semangat silaturahim niku. Milano kula niku bidal terus, lah terus sinareng Pak Di gerah terus pertemuan niku boten melampah. Putrane Pak Dik boten dawuhi kula, Dik sing Wonosari dengan koordinir ngoten mboten. Ya Mas. Nggih. Biayanipun namung 60.000. Nggih. Nggih. Niku wonten panitia semua. Anu istilah leluhur kita niku nggih tidak baik. Nah, nggih. Hanya itu yang motivasi kula. Kalau riyen kula nggih ngoten, rikala kula gebu. Cedak nih. Ora aku ke video. Map niku Mas. Nggih. Ingkang Raden Bangsa Yuda, Raden Ayu Jepara, Palasutra, terus Raden Sutadiwirya, Raden Mertawijaya, Raden Kyai Bukanipah, Raden Nganten Jimat Burhan, Raden Nganten Abdul Ghaffar Kuntari, Raden Mertadirja Cundaka Marta, Raden Thohir Jojo Suwiryo, Raden Jaya. Raden Jaya. Wiryawan Probo Nggih, Hadiwinoto. Pak Di Wiryawan. Pak Di Wiryawan. Napa gelar? Nggih. Ini kula naming uri-uri aja nganti kaya-kaya ki nyepel. Aku tak mau coba, tapi aku nggak mau Niku Dunungke. nggih. Aku ki ora tegese kaya sing jenengan dikake. Ini awake dhewe ki anu apa nuruti silsilah supaya dhewe iki iso mapake awak ngoten. Aja gur sak-sake ngoten. Ngoten iki ndak wali Pak Di. Sing anten makame kados hati ngoten niku. Nggih. Oh, lah nggih niku nggih lho nek sing niku soalé makam sing ngeten niki wau niku gagrag bayat. Enten semi mbayate mila mboten pangling menawi niku alure Mbah Giring. Wong Mbah Giring niku nggih alure saking Sunan Pandhanaran kan ngoten. Mbah Giring putri. Di silaturahim dados kula mangertos dalem-daleme niku. Ngertos. Berarti nek si Mbah Rian niku nggih ten mriki nggih tugase. Kadosipun ngaten. Jawa Koprojo niku nggih. Mbak menawi ndi. Abdi nami ngaten. Nggih. Joyo Malang Wiguno lajeng Mbah Wir terus Mbah Jogo niku mriki niki. Nggih. Dari ke Mbah Somo ini Istana 7 niku. Nggih. Oh iya mboten mangertos dumugi riki pun ngaten. Kali Bu Rob apa anakmu sing ngoke urung ketemu? Derek. Oh, lah iki bocahe bingung ngoten niku. Bocahe bingung kepengin mulih. Lah terus kowe ngaji yo. Ngaji Mas iki ngaji. Lah kok pinten dinten niku utusane Mas kula niku mriki madosi. Kan terus mengigu-igu ibu lah ditakoni jarine wis ra duwe wong tuwa wis. Ibu ngoten. Lah ditelusuri niku Mas pinangke Mas tutut mriko. Sampun 3 dosa gangsal taun lho. Niku saged pinang. Iki saking budhe niku. Anakmu bingung ora pengen mulih ning kahanane ora mau. Ya wong piyayi di istilahipun silaturahim niku kula niku remeng. Nggih.
mbok ora ngerti mbok komen sing penting nak diaku sedulur nggih apa berat tegas piye karena saya kuatas nak misalnya klewo-klewo ngoten kuwi boten wonten. Nek asmanipun jenengan lengkapipun sinten, Pak? Jarod Budi Santoso. Nek mriki alamate komplit pundi niki, Pak? Nek mriki niku. Mriki ke Purbosari RT 07 RW 08.